Piye to jane karepmu? Ini kami saya Wayahe apa? Wayahe cilik apa piye? saya dinafkahi. Lah wong golek dhewe iso dadak njaluk dinafkahi. Kok malah loro ati. Ada ngurut juga. Uripe kaya dagelan ya guys ya. Kaya dagelan piye karepmu? Piye ora kaya dagelan ini? Yo kadang yo jeneng manusia yang ngeluh iku ya wajar. Nek sekiranya di bojo ora iso ngopen-ngopen lho apa? Buang, singkirkan, hempaskan. Ayo tiwas makan ati. Mending dijole brambang kena nggo nyambel. Ku ngopo ngopeni wong lanang kok ora megawe dopeni. Lah yo mur njaluk-njaluk cilik nggo apa ya dah.